Nena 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 ne, he he ha ha. Bisa ya? Bisa. Cinta siapa? Nena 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 ne, he he ha ha. Oh, alah pekok. Kuwi contone. Lah iya iki wis dilakoni. Lah iya contone ditiru. Backing vokal kuwi lho. Iya iya. Cinta bojone uwong. He he ha ha. Iya wis. Aku bojoku dhewe kok. Ora ora. Bojone uwong. Pokoke bojone uwong. Gile sik gile ya. Bojone uwong ora apa-apa kok. Pokoke aku mburi-mburine penting aku seneng. Ya wis pokoke cinta bojone uwong. Iya iya. Pokoke mburine bojone uwong. He he ha ha. Ya wis. Cinta siapa? Cinta bojone uwong. He he ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone uwong. He he ha ha. Kalau cinta milik orang lain. Orang bojone uwong. He he ha ha. Orang nganggo kuwi. Kuwi bojone uwong. He he ha ha. Wes wes bojone uwong. He he ha ha. Mandek mandek bojone uwong. He he ha ha. Hop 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 bojone uwong. He he ha ha. Setap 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 bojone uwong. He he ha ha. Nesu lho nesu bojone uwong. He he ha ha. Aku numpal numpal bojone. Masa numpal bojone uwong. Kuwi kan bongkok antar dhewe. Iki kan diantar dhewe. Numpal bojone. Ya ora aku manut kata-kata terakhir. Eh, kowe pas numpak buat ternyata mawur. Numpak bojone enak lho. Alah, pada malam hari ini luar biasa. Tepuk tangan untuk lautan desa. Manusia tenan. Nggih. Agek iki. Agek niki. Aku ning kene lapangan kene ora nek ping agek pisan niki. Lah iya. Ping pisan. Iya. Ya paling gak aku mbok sombongne kuwi aku ning kene wis ping 15 sapa mung pira. Pisan, pisan. Iki contoh iki koyo ngene iki lho Mas. Nang omahe dhewe kok. Napa nih? Neng jumlah lume dewi toh. Aku neng omahku malah nanggap aku indek kenane lurah mbok. Tapi nuwun sewu, mriki niku nuwun sewu. Mas Agus. Mas Agus. Pak Agus. Kepala desa. Pak kepala desa iki. Hey. Kepala desa. Desa. Pak Agus, Pak Agus Wiono. Niki kalih kula nuwun plek punen. Pintere ra ukur sampean ndel lurah ngene iki jan luar biasa. Luar biasa berarti pemikirannya lebih ke depan ya. Ngenyange pinter kok. Nyangi. Mas ditepuk tangane kok. Lah ngenyang ora ukur. Nek omongan sing ati-ati. Maksude iki nglumpukne iki seniman iso dadi siji. Enek aku, enek Nduk Niken, enek dalang. Sopo lho sing kenal dalang Pak Yono Pijet. Yono Pijet. Kowe tak dongakne setruk kowe. Nyapa dongakne kacane setruk. Ampun ngoten to, Pak. Acarane niki bersih desa. Bersih desa. Sedekah. Napa? Bersih desa. Bersih desa utawa sedekah bumi. Sedekah bumi. Wis to, Pak Agus sin piye-piyene wis masalahe mesti lurus terus. Betul. Sebab sebab diapa-apane ora kena dijarno. Enggak kena. Enggak kena sebab enek mudine jenenge jarno. Lah iya ya. Ora kena dijarno. Ora kena dijarno sebab mudine jenenge jarno. Wis ora kena. Nggih kalih Pak Maruki. Modine loro. Loro antarane Jarno karo Pak Maruki. Apal aku lak bumi ayu wae. Cedek kok. Ngaku bali rejo lho, Bos. Ya lak pas wayahe rendeng no seneng wong kene. Jajal lak ketiga. Adus lho ora oleh akhire kon raup ben dina. Ora percaya. Sing penting kan masak kaya ngono kuwi. Iya, kula niku gumun sak menten kathahe ngeten iki. Ngeten iki nggih namung sak desa bumi ayu sak menten iki. Nggih, sing ningali namung desa Bumi Ayu tok nggih. Nggih, mboten. Lah kene mboten niki. Lho, lah sampean desa ndi? Masalah. Nanggap dhewe no lho. Ya kok iso mbok nanggap dhewe iki. Lah sesuk nanggap sing koyo ngene iki dadi penontonnya mesti oke. Iki wujude Bumi Ayu syukur syukur ya. Rukun iki kados ngeten iki lho Mas Jange. Rukun. Jenengan lak bersih desa jenengan aturne napa coba? Aku to. Nggih. Bersih desa to. Nggih. Sing tak aturi ya donga. Lah wah kes umum piye ngono ya dalang barang nyanyi kok nek mbak Modin Jarno kowe seneni anu lho sampean seneni Maruki lho kowe sampean tapi piye mbok yo nuwun sewu ndelok wayang ki guyonan nenek nembange enek mulih kuwi kudune nggawa sangu oleh sangu dalange mambengi mari ngomong ngene sapa ngerti dinggo ning omah akhire dadi rukun tentreme desa lah iya tuju yo donga juga lah iya dongane ki lho apa tau ucapan kuwi iso dadi donga. Lah iya dongane apa lah? Dongane muga-muga desane tentrem. Amin. Ayam. Amin. Masyarakat
sehate kebak barokah. Amin. Maksudnya resep lho lang. Resep. Menehi nopo ngoten lho. Iso mung nggih jamu ae masalah. Lah maksudnya resep iki lho, maksudnya masyarakat iki ben ayam tentrem lho resepe piye? Resepe ta? Resepe gotong royong. Alah alah cah pau teruh kuwi. Maksudnya ben mudah diingat. Ben saiki tak balik pitakone. Wong cedak kene karo Bali Rejo kok. Saiki nitik lek wong kok Banyuwangi lek ndungakne kaya apa resepe piye? Sampeyan teko aku. Lah iya ngono. Iki sik sing nom sik. Wis. Wis aku sik kuwi lho. Engko aku klarung. Aku gambar karo aku sik. Awakmu sik. Nom sik. Lah iya kuwi sik. Dadi niki berhubungan dengan sedekah bumi atau bersih desa. Kudune wong Jawa kuwi ya duwe aturan dhewe. Aturane opo le? Itungane dhewe. Itungane piye? Duwe patokan dhewe nek wong Jawa kuwi patokane aksara Jawa. Conto. Nah, jenengan ngertos aksara Jawa to? Ngerti. Ana caraka niku wonten pinten? 20. Ana caraka 20. Wong sing ditekok niki ana caraka 5. 5. Ya, heeh 5 wis manut. Sing tak takone iku ana caraka nek aksara Jawa nek 20. Ya, heeh. Nah, sori. Ya mau ukir rencana. Nah, yo dalang kok iso koyo ngene iki piye to, Pak? Ya kok ditanggap lho iku. Lah mitekne timbang kowe yo ngono. Ana caraka iki pira caraka to? Jabarno. Lah, nah aksara Jawa niku enten 20. Ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. Kuwi lak diwalik, nak diwalik ngotho bagama nyaya jadapa lawasa tadha karacana. Niku saged nggih tolak balak jare mbah-mbah biyen. Kena gak tolak balak kena. Nggih. Niku wonten artine. Artine piye le? Ngotho bagama. Niki sing penting niku pemimpine riyen sing kula tuturi. Kados Pak Agus Wiyono niki. Agus. Niki kagem cepengan Pak Agus. Ngotho bagama. Ngo kudune sebagai pemimpin figur yang paling di depan dan paling di atas di desa ini ya. Harus bisa ngo. Ngo iki tegese apa? Ngomong sing apik-apik. Lah. Alisanu fi doa. Di dalam perkataan itu ada doa. Iya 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 iya. Terus. Dong pora jane. Iya dong iya. Ngo, mari ngono. Ngo. To. Sebagai pemimpin harus bisa to. Iki ngono to duwite nyawer dagelan karo penyanyi. Lah. Sing mbok pikir kowe. Maksude to desane. Iya ya noto desane. Ya noto duwite bareng. Lah iya. Noto desa. Terus to. Ngoto bo mbangun desane yo mbangun negarane ngajak masyarakate mbangun. Maksudnya bo niku mbangun desane mbangun negarane sebagai figur pemimpin harus punya itu terus go gotong royong pemimpin juga bisa harus ikut gotong royong aja mung ngongkon tok aja mung ngongkon tok aja ngongkon tok tapi yo melu gotong royong mari ngono terus terakhir mo kudu iso maca. Maca apa le? Membaca keadaan dan situasi sekitar lingkungannya. Iki sik iki sik sing cilik urung sing tuwa. Nah, urite sik. Sing niki urung gurune. Dajal suhune kaya apa? Yen niki ngotok apa ne? Apa? Ngomong ngotok bokongane. Kleru aku mbengi aku mbok seneni. Ngotok bagama. Ngotok bagama. Ning kula niku huruf abjad niku saged ABC. Lah kok malah hempres to awakmu? Lah yo ABC sampean roh apa ora? ABC kuwi kecap. Lah sponsor tenan to. Yo ora percaya. Aku di endos kuwi masalahe. Yo gak ngono kaya ngotho bos. Yo liyane wis ABC liyane. ABC ki apa? Batu. ABC niku wonten artine A niku tegese apik. Contone kaya iki mau ya apik, sampean yo ngono. Sebab sampean apa? Percil ning kene iki bengi iki sebabe apa? Sebabe apa? Yo dibayar to. Piye to dalange kok ora roh lho sebab nek kene iki yo apa jaga silaturahmi. Lah silaturahmi rane duwite ya ora teko goblok mas aku. Seduluran nek seduluran kowe gelem dibayar seduluran wong sakmene biyane ora dikerek karo wong kowe. Ya paling gak aku. Awak dhewe ning kene iki ngibadah nyenengke wong akeh lho. Ngibadah ing kosik sebenarnya nyambut gawe. Mangsamu urung tau dikerek wong wedok masalah kowe iki. Oh iya. Ora masalah. Aku lho dadi bojone wong Bali Rejo ngelu ndas. Ora percaya. Bojomu sapa? Lho bojoku wong Bali Rejo kono e. Mbak Denok kae. Iya aku 5 tahun urip ning kono, Bos. Gak angel banyu kuwi mah. Angel banyu lombok regane mudhun. Jangkrik tenan aku ngono. Pantes ae ambumu koyo wedhus. Wedhus ndasmu. Bapakku bakul sapi kok mambu wedhus iki lho. Oh iya. Lah ayo sapi. Aduh. Jangkrik. Ah mau lho. Aku
kuwi tegese apik, ngomong karo tangga iku kudu sing apik, aja sing ngolo. Contone rasan-rasan kuwi ora oleh. Ora entuk. Khusus ibu-ibu, kaum ibu-ibu, nyapa ta wong lanang sak kecap, wong wedok kok iso 100 kecap? Sebabe apa? Sebabe wong wedok ki turunane Hawa. Lah wong lanang Adam, Adam iki mingkem aksara wong lanang ki mesti meneng disenene ana. Lek wong wedok Hawa mangap dadi lambene nyecret terus. Mas yo salah tetep nyecret. Tetep nyecret. Oh wong wedok. Lah wong wedok ku ora mungkin penyakit sing neka-neka. Wong lanang meneng lek disenene akhire stroke. Lungke saestu niku. Dadi mayak ta. Iya mayak. Dadi kono kuwi carane ngopeni piye kudu sing apik-apik, ngopeni bojone ya kudu sing apik, ngopeni tanggane ya kudu sing apik, ngopeni anake kudu sing apik. Contone piye carane wong wedok ki seneng? Nyantai ae. Carane wong wedok ben seneng. Seminggu sepisan gowon ning kutho tukokno gelang ning berkah beres. Mas, iya mas no. Awakmu ya wis lakon. Wong wedok iki pokoke lak kinclong-kinclong mas e. Apa meneh nek iki lak acara ngene iki. Saman rungruh lak rame-rame ngene iki. Aku jan gumun tenan karo wong kene, gumun aku. Gumunmu ya opo? Kene lak nek wong duwe gawe, Bos. Lak saman gene, saman wong duwe gawe wong wedok-wedok nyapa? Wong kene aku isah-isah. Kowe ono isah-isah kene iki ajang pamer. Ya ajang silaturahmi to, Kang. Silaturahmi nomor 1, nomor 2 ne pamer, pamer gelang anyar. Lah kok iso ngomong ngono? Dadi lak salaman umpamine salaman gelange cilik ne paling mung ngene tok. Oh, nuwun sewu Mbak Yu. Lah, gajah lak becek gelange rada gedhi. Lho, pripun budhe? Kriting-kriting-kriting. Ngono kuwi. Kok kene iku ngono kuwi? Kuwi maro tuaku dhewe, Mas, ora sapa-sapa. Ngono kuwi, maro tuwa. Kuwi aku tegese apik. B. Aja nganti nglakoni barang sing bosok. Ngono lho Bos. Saman yo ngono siji yo siji ae selawase. Aja nganti milang-miling sinden liyane. Kudu. Kudu, kudu. Lah iya harus. Lah iya kuwi ora oleh. C iki cukup, cukup. Sak be iki sarwa cukup. Apa-apa lak sarwa cukup ki wis ora mungkin kurang-kurang. Paham napa mboten? Kados ngeten iki dalu niki rejeki kula namung sak meten. Nggih wis. Matur nuwun sampun diparingi kalih Pak Agus. Kula ngoten niku Pak mumpamane Pak Agus kok ngeki tambahan. Yo ora tak tolak le. Lho yo ora tarik cukup rezeki wong nyolak rezeki iki ora oleh. Lah lek sampe diomongne ngene iki ora sampe ra ditambahi. Kebacut to lurah kaya ngono kuwi. Temenan. Lah iya aku iki ngomong apa anane. Lho sok-sok grundel ning ati kudu diuncale kabeh lho Bos. Timbang stroke kok. Niki hibur masyarakat. Hibur. Pun mantun niku wae sing penting hibur masyarakat sak menten kathahe niku namung pengin semerap nduk niken. Nggih ta? Lelah aku ini wis oke, wong roh lah wong gini. Aku melebu jebleng panitiane ya ampun. Piye mas. Panitia iso kaya ngono tak ancungan jebol tenan Pak. Piye panitiane. Aku melebu jebleng, lah aku ora dijak mangan kayak jak foto. Aku ya meneng. Ngerti wis warek jenengan. Kok omahku cedak lho Bos. Garek ki lurut rene wis teko. Kan karo tangga dhewe tapi sing penting kan pengamanane. Banser karo Linmas iki mau. Tak akoni. Ngene tenan. Sip to. Kok iso? Ya sip tenan. Banser karo Linmas. Oh, mire iki bintang Mas Percil teko, Mas Percil teko golekno dalan. Bareng penonton do minggir kabeh sepi ngejak foto dhewe. Ya ora apa-apa. Kuwi ya kanca bolo. Ature coba F F F minor coba. Kersane niki mboten namung ngobrol mawon. Kersane sekeco. Besok kula tesik teng Serang, Mbah Lurah Serang. Nggih. Okay. Isih bacone. Alah iki los iki panggung rejo kabeh lurah iki nanggap aku. Berarti anu deng kene karo Serang tok liyane urung. Ya, mbok menawa nyusul ya, sinten. Ya, sesuk bengi ning kono. Nadane dipanjeri engko dilukas. Sinten? Sampeyan dipanjeri. Siap, los pokoknya. Nadanya F F kan. Mayor. Niki kersane nembang riyen tole niki. Tole Slendem. Tole Slendem niku asli saking Rembang Jawa Tengah. Rembang Jawa Tengah. Niki kula suwun teng daleme Bapak Haji Muhammad Sakidul. Lah Sakirun. Sakirun. Niki pun 10 tahun teng mriku, lah iki pemampuane pun sae, niki kula pendet sak niki. Oh, Pak Kiro diadopsi rene. Mboten, mboten. Nadanya F F F, nadanya F. Mantun niki Nduk Niken Salindri. Wong ayu nggon nembange karo Niken. Oke. Ya. Gede-gede banget. Sisi tak idoni lho tem kowe rumah sang gede-gede di kancane rumah saku. Aku dhewe yo kaget kok ngono kok yo watuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing tuwa tak penyanyi malah donga. Apa?
melakukan apa saja itu harus diawali dengan doa, diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah, alhamdulillah. Ben selamat dunia akhirat dan entuk barokah. Apalah aku mendino kuwi ya. Stres aku rasane bocah iki. Lah piye lho? Ayo ndang nyanyi tak tuwapuk lambemu tenan kok rumah sakmu. Tak tampuk dhewe. Wong ayu tresna suara beda terus napisan tadi. Kowe iki lho nyanyi ora usah ngono matane dikeplok. Nyanyi yo dikeploki tangga-tanggamu iki lho. Ya nyanyi terus lho wong keplok-keplok wong ora ana duite rek. Ayo. Wong wong bagus ditekak dhewe. Wong bagus. Kita cekelin, kita cekelin. Apa tak kendat? Masa mbokan kendat ning kene iki lho. Niki kalih kandu niki kan nggih. Karo dene kan. Nggih. Kene kene kene. Sepatan sepatan sepatan. Sepatan sepatan. Bareng-bareng hadir bersama Deni Kasanitri pada hari ini hadir untuk Anda semua. Biasanya Anda melihat cuma di YouTube dan hari ini kita hadirkan pada malam hari. Bojomu pales suarane ora. Ora tak cuwoket bledos. Dek. Ken. Bisu ya bisa. Sing dipurgo. Lah awakmu kuwi lho. Ngono kuwi ya kudune iso ngomong bocah, iso ngomongi cewek prawan ayu ngono. Hei, Ken. Bu. Eh. Lah caramu nyeluk kaya ngono kuwi lho. Kula nuwun Dik Niken. Inje Kang Mas. Suwi ora petuk lawan awakmu, piye kabarmu? Alhamdulillah sae Kang Mas. Apik to? Inje. Ken, nyampe jam berapa, Dik? Nanti teko kene kowe jam piro? Wis mangan burung. Anu karo sapa? Karo sopir, apamu nyapot e kae. Sebut jawab iki. Tak jawab. Awakmu kuwi kurang totok romo. Totok romo kuwi padha sone ya padha lho. Iki sinden alusan iki. Alusan, alusan. Iki Niken iki. Lha dengenane nyanyi numpak rejing kok iso alus iki lho. Jare sapa kuwi Niken A, iki Niken B kok. Ya wis. Nduk Niken wau teng mriki kalih sinten kesang mriki. Wau kalih Mas kalih Mbak. Kalih Mas kalih Mbak. Nitih napa Dik wau? Mobil. Nitih mobil. Numpak teko nono wis mami ayam burung. Napa Dik Niken sampun dahar, sampun madang, sampun mam? Mie ayam sudah. Dua. Sudah. Mam napa wau? Tadi di situ tadi ada soto, terus ada apa cindil, makanan apa? Cindil. Oh iya Ndok, heeh cindil karo tikus. Heeh kuwi. Cindil. Oh cindil. Ora, ora ora cindil, cindil karo tikus. Diece. Heeh kuwi. Iya, tadi namanya apa gitu lho, Bu. Eh namanya ini mam cindil apa mam? Cindil, niko cindil, cindil bakar enak diulu karo kecap enak. Gitu lah, aku kan ya bingung toh. Bingung. Timbangannya nanti kan
makan tikus toh. Nggih pun panjenengan beto mriki mau tibake ikan apa? Ikan cindil niku wae ya. Ikan kali ya, ikan cindil itu tadi ya. Cindil. Cindil. Jeding. Jeding ya tok. Toilet. Sabar, Pak. Sabar, sabar, Pak. Awakmu ning ngomongi piyayi ngene iki kudune sarwa. Lah wong apa jendel jeding? Toilet karo cebok pancene ya durung ngerti. Cah cilik durung ngerti. Menika ulam jendil. Oh, ngaten. Heeh. Datang tapi rasanya enak sekali jendilnya. Enak sekali. Jare Mas Percil mau awakmu mangan mie ayam. Murah dua anak cukup kon lho murah kon. Murah dua anak cukup niki lho mau. Ndak ada nek sini tadi ndak ada mie ayam. Ndak ada mie ayam. Makan tekan ono senengane panganan opo tak tukone. Kesukaan makan apa? Favorite food. Kesukaannya adalah makanan spaghetti bolognese sama salmon. Nanti dikasih sausnya yang keju. Nyapo. Omong-omong spageti, ikan salmon. Iki ki ning bumi ayu. Lah terus, lha tek kok spageti opo enek ning kene iki. Iki wis piyai. Spageti itu yang bolonya mie ayam tadi lho. Itu saudara sepantaran. Mudeng ora? Omong sego jagung enek kene omongan sego jagung. Karo gaplek. Di sini enggak ada spageti ya, ana nek. Ya udah kalau enggak ada spageti ya salmon, salmon. Ikan salmon pilihan. Iya. Iya. Omong-omong kene nek iwak berkat omong-omong. Nek salmon gak enak. Katanya Mas Pertil di sini enggak ada salmon fillet, adanya ikan berkat. Kuwi rene. Piye to? Kuwi lara mudin ra iso milih kuku omong-omong. Lah omong karo aku ra iso. Lah kancane kok kon ngomong ning. Lah timbangane omong karo aku ra iso. Lah awakmu kudune yo nganggo tata basa sing apik, sing alus karo Kyai Putri. Sugeng dalu Bapak. Pripun pawartosipun panjenengan? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Sampeyan piye, Dok? Wis saya gedhe. Wadah, saya ayu. Nggih, ya ampun. Saiki wis kelas pira sekolah? Kula sakniki kelas 3 SMP tapi mbenjing sampun wisuda. Asik. SMP wadah. Luar biasa. Pangestune nggih Bapak mugi-mugi saged melanjutkan SMA terus dadi bocah sing saleha sumaten ugi panjenengan tansah pinaringan sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun mugi-mugi laris nggih terus nggih niki acarane napa acarane bersih desa nduk niki nggih bersih desa nggih nduk tak mongi kowe iki ngomong-ngomong tapi ora usah ngene-ngene. Itu adalah sopan santun. Iya ning arep sopan ning mburi. Ya kamu jangan di belakangku, tapi kalau yang dinamakan adab istiadab itu, yang sopan itu adalah begini. Iya ning arep gak apa-apa nduk ning mburi lho. Tapi itu kamu jangan salah paham. Adat kesopanan. Kalau di depan kan malah ndak sopan. Masa ngomong sama dalang sugeng dalu Pak Dalang. Pripun pawarta sampeyan jeneng? Sehat selamat wilujeng. Monggo Pak. Malah ndak pantes, yang pantes itu seperti ini adab namanya. Iya. Kalau kamu ndak terima berarti kamu di depanku. Jangan di belakang. Ya aku mau ngomong ana ke yo. Aku tak ning arep. Aku tak ning arep wis. Injih, tapi sampe kesini jam berapa? Aku kesini tadi jam 5 sore. Jam 5 sore. Lah, adek mau jam berapa? Tadi aku kesini tadi jam, pokoknya sampe dari sini tadi jam 8. Bucaki. Jam 8? Iya. Masa jam 8? Iya. Mati, mati. Lah, tadi jalannya gimana? Tadi mobil kamu lah yang ndek-ndek belakangku itu tau. Betul sekali. Aduh. Ayo. Tak suwek jari. Apa mukanya suwi lho? Ayo ndang terus tak ogrok-ogrok. Ojo. Lah ngantem towerku ya bos. Ayo kamu pakai itu, aku tak pakai ini aja. Nanti. Ojo. Aku larokwi kaya ndekku ireng. Gilik. Ndekmu apa? Apamu kok so ngomong? Orang aku ndue ngono kuih ini ngomong. Ndue ngene iki. Ini lho ndok, iki gini Pak Agus lho ndok. Pak Agus Wiono. Pak Agus Balura, Pak Agus. Pak Agus. Ngomong nih Pak. Pak Agus ki sing mana toh? Iki lho berantem iki lho Pak Agus lho cawakem. Iki lho. Endi? Endi to? Kuwi lho sing di. Iki lho. Endi? Kuwi lho Pak Agus. Ngomong Pak. Tanganmu itu lho agak ke sana. Ndak ya masa rono malah nyulek wonge kok rumah aku. Ya teko kene iki lho lurus lah ya pas to. Kuwi lho sing coklat. Jal di tangane endi? Kuwi lho sing coklat. Pak
Lah iki sing tak duding kuwi putih kok. Alah. Lah tanganmu melengkot ngene kok. Kakean jendil kowe iki. Bagus yang pakai kopiah itu ya. Yeah. Yang pakai lengan panjang niku nggih. Anjir, sugeng dalu bagus. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke diaturi minggah mriki nggih, Pak. Bagus ngene. Iku pertandane apa kuwi? Jane gelem tapi wedi ketok ya tadi. Nyapol kok wedi barang. Lah nyapa wedi barang? Maksudnya lek ning kene kon nyembang lah wong ora iso nembang ya wedi. Rumah sakit. Kalau enggak bisa nembang kan bisa nyawer. Tak kok cetone ngono. Aku urung dikeki kowe malah njaluk. Kalau sudah tua kayak gini ndak perlu. Sing disawer. Sing cilik ngene iki lho. Kaya awakmu. Duwe malah kowe aja melok-melok lang kowe lang. Sekolah aku belani kono. Rumangsaku. Tah cilik kuwi gak entuk nyekel duit. Nek nyapa. Mun nyekel duit akeh engko awake panas. Yo ora wong aku wis rada gedhe kok. Iya, sampeyan wis rada gedhe kok keprampu iki jenenge. Nduk, nembang ya, Nduk. Nggih. Nembang apa, Nduk? Sama apa aja. Enggak, sama mau nembang apa? Engko tak omong ning kae Pak Bo. Apa aja aku bisa. Ya wes, ya bojo loro dadi lu sing karo nemen. Ya ndak matuk no. Lah terus piye? Apa lho? Sama ini yang musik apa yang langgam Mbak Dalang? Nah, Pak Dalang nyuwun sing napa niku wonten pamundutan apa pamundutan ya. Nek kersane di lawas. Lawas sik. Nggih. Ana pamundutan saka Pak Pur alias Pak Mimbar Maluyo. Maluyo. Maluyo nggih. Gelangale sesi deman kesucian hati. Oh nggih. Wonten mleh niku. Ana meneh. Diwaos riyen ben diwaca sik nduk kabeh. Engko ne Pak Pur. Oh Pak Pur mriki niku. Nggih, ngersake bajing loncat. Alah nggih nggih. Pak Pur nama pedhot kuwi ya. Duduk. Pak Pur bumi ayu. Kaya kenal-kenal lo. Namane Pak Pur nama. Itu ngelak rene nggoleki sapa arepe? Nggoleki sampean kuwi. Nyapa kok aku? Assalamualaikum Pak Dalang. Kula nyebut gending bajing loncat. Oh nggih. Nah, kan Bu Widodo. Siap. Oh, Bu Widodo. Sinten Dok, sampean nembang apa sik wis aku mari. Tadi ada sesi deman, terus bajing loncat, terus kesucian hati. Kesucian hati. Karo sitoke wong gelang alit. Oke. Sampean milih sing kita mamin apa? Minangkani. Miremes. Minangkani. Pamundutane ya tamu. Iya. Apa Dok? Selendang biru mawon. Mau ora enek tulisane lho. Rene-rene tamu. Ngene lho Dok. Pilihan iki ya. Kesucian hati. Kesucian hati, gelang alit, bajing loncat, karo sesi deman. Papat ini. Lah ya minangkani pamundutan papat kuwi mau selendang biru. Iya. Sing nyuwun bulurah. Wah, alah ora omong. Aku sampai mikir aku. Bocah iki jane stres opo piye. Ora enek disebutno ning kono kok. Selendang biru ya? Heeh. Pakai nadanya apa Kak Adik? Apa ya biasanya Mas? Coba dicoba dulu. Coba dulu. Oke. Nggih. Dalam dino. Bukan itu. Wih bojo loro. Bojo loro lo keng. Ayo marah kaya geliga. Selendang biru niku nggih. Nyuwun selendang biru tadi katanya kalau sudah dinyanyikan mau disawer. Masa? Tapi udah. Lah ini bulurah. Ini bulurah ini ya. Alhamdulillah bulurah pun rawuh. Ini bulurah. Ini bulurahnya. Nggih. Niki dalu bulurah. Nggih, niki bulurah ya. Bu Agus. Masa bulurah mah wis macak ngene ya. Lah sing munduti wau napa mboten niki? Oh niki bulurah. Nggih. Niki niku wau sampun dipinangkani to, Bu. Tapi yotrone dereng. Mangke kula anu. Tirase wau 1 juta ngoten lho. Tirase. Teng pundi, Bu? Tak kira biasane nek ning kono. Lah langsung rono. Kuwi jerone kaos kaki. Lah nek ning kene iki ada ATM lho biasane. Duduk kuwi duduk menungso.
Aku iya bintang tamu kok sebulurah sopo toh. Hei, duduk Bu Agus toh. Neng gone banner ini, awakmu, percil, niken, aku neng burine. Lah kok renek ketok gambarnya? Lah ketutupan gunungan raketok. Oh berarti neng burine wayang? Burine wayang aku ki. Oh renek ngonot, kene dok renek, kene. Mari kene nembang karaku kan. Biji toh. Kene. Woy aja cedek-cedek wih, pitanus. Aku yo penyakit popi kok jedak titanus. Jenengmu lho sapa kenal lo sik? Sugeng Dalu Mak Cangi. Sugeng Dalu. Ji, alhamdulillah niki wau ngapunten radi telat. Enten napa kok radi? Niki wau dobel teng Lodaya. Dobel. Ji. Panggunge dobel. Mboten niki wau wonten acara ngaten lho. Acarane apa, Mbak? Ninggone Mbok Kem, Mas. Lodaya. Mbok Kem iku ndi to, Mas? Wis matang ngene iki nang Mbok Kem iki ndi? Malah mana gue Mbak Kem ini bakul kroto. Iya Mbak, Mbak Kem ini kroto Mas, bakul kroto. Kroto ini gue apa? Kroto ya pangan manuk toh. Manuknya siapa? Manuknya Pak Agus Wiyo. Baru rumah sakit. Maksudnya manuk Oce ya. Oh manuk Oce ya. Mbak Yu. Je Mas. Jenengmu siapa? Ya ini warga masyarakat Bumi Ayu ini lah ya sepodoh ngerti toh Mas. Siapa sih? Dipun tepangaken Mak Cangi. Nami kulo Nyiliti. Nyiliti. Janggal karo Mas. Lah kok gak kuenak ta dirungokne. Lah kaya niken ngene jenenge kan nyiniken. Nek wedok ki ngarep mesti diwene nyi. Nek lanang ki. Momo Kiyono. Kiyono. Ki Anom Surata. Ki Mantep Sudarsono lek lanang gawe ki nek wedok nyi. Contone nyiniken. Nyi Farida. Terus nyi Winda. Nyi Dodo. Terus aku kan liti toh Mas. Yo nyiliti. Nyiliti. Maksudnya nyiliti sapa? Yo nyiliti Pak Agus toh. Nembang ya, nembang koyo niken ya jajal ya. Engko lak sampe penak tak. Niken rong lair ya aku ning jero weteng wis nembang loh Mas. Mosok? Loh piye toh? Sama nek kan kowe nembangmu mbiyen kelas pira, Nduk? 4 tahun. 4 tahun loh, 4 tahun dhek nembang loh, nyindan loh wisan. Aku rong lair iki wis nembang Mas. Ngono ya carane iki loh. Loh, isih angen-angen. Oh, maksudnya ning jero weteng. Ning jero weteng. Berarti awakmu wis iso sembarang. Lho, ya tak pangan kabeh. Lah sinden-sinden iki muridku kabeh to, Mas. Berarti pinter saiki. Sing ngomong sapa? Lah kuwi mau kok sinden-sinden jare mbok pangan. Lah wis disedot kene akhire kopong, Mas. Alah. Wah, iso. Nembang apa jajal kok niken iso? Lah niken mau nembangnya apa? Selendang biru. Selendang biru. Iso. Selendang biru ae kok iso. Selendang biru aku piye? Ya sing tetep ana janjimu. Selendang biru. Iki selendang biru sing anyar iki lho. Selendang biru sing anyar. Malah tayub. Lah nek aku ya beda to Mas. Iya. Yo lagu iki paling gak lagu sing tren saiki. Lho iki ya tren lho, iki ya tren. Ya kan ya. Tren iki. Dadi awakmu klasik iso. Klasik iso. Terus sing rekreasi ya iso. Kreasi. Kreasi kok. Lah yo kreasi maksudnya. Ayo jajal nembang apa jajal pengen ro. Musik apa gamelan? Sembarang manut apa? Tren sing tren musik. Musik sih nek ngono. Yo nadane apa? Rekreasi iki mau lho. A minor. Minor Mas Bisma, Mas Bima. AM Bima satu. Mas A minor Mas. Budek e kuwi A minor goblok. Iki A minor. Tek kuwi ning omah ora ngono ya suarane. Kowe iki keyboardmu rega 250. Bonamu kae sing isine nganggo batu ABC. Oh kae paino sing ning omah. Lah yo kuwi A minor wis. Iya. Malah jegok. Kae ngopo ya? Eh, gemes jegok wong wedok. Wedok ayu yo ngene iki to, Mas. Ora dehem to, dehem. Dehem. Aja ngono kuwi lho, Nduk, kowe. Amin are, Mas. Yo budek to. Lagu iki lho, Mas. Apa? Lagu lama yang ngetren sekarang. Apa? Apa kuwi? Ameng-ameng. Iming-iming. Lah yo kuwi. Ameng-ameng nyowo. Iming-iming. Rita Sugiarto kae to? Rita Sugiarto. Iming-iming. Kene wis ben nyanyi dhewe. Musim panas kehujanan ranggowo payung musim hujan kepanasan payunge jebol musim tiga kenal rondo rondone sapa musim rendang lah kok mateng asik
Aja mbok turun ndok, aja mbok turun tenan. Kuwi lagu ngawur kuwi. Rada kok iso meteng kuwi. Lah adem-adem lho, Mas. Aja mbok turun ndok, aja mbok turun. Kuwi nyanyi asli ya, aja kaya kuwi. Gendasku mbok klontrok. Ora apa-apa malah kaya rambutan. Ya ampun, kaya aji beki. Malah kaya manuk lobet. Rap iso, rap. Iso, iso. Oke. Okay, yeah, yeah. Awakmu tetep backing vokal wong. Iya, iya. Nina nena na. Na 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 na. Na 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 na. Nih, nih. Nadamu iso apa ora? Aku bareng ini kan. Nih, na, nih, na, no. Nih, na, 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 no. Nih, na, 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 na. Kok ngono tau, Mas? Lepi ya. Nih, na, nih, na, nih, na, nih. He, he, ha, ha. Oh, iya, iya, iya. Nih, na, nih, na, nih, na, nih. He, he, ha, ha. Bisa ya? Bisa, bisa. Cinta siapa? Nih, na, nih, na, nih, na, nih. Hei, hei, ha, ha. Oh, alah pekok. Lah piye to? Lah piye? Kuwi contone. Lah piye? Lah iya iki wis dilakoni. Lah iya contone ditiru. Backing vokal kuwi lho. Iya, iya. Cinta bojone uwong. Hei, hei, ha, ha. Iya, oh, aku wala. Bojoku dhewe kok. Ora, ora. Bojone uwong. Oh iya. Pokoke bojone uwong. Ngilih-ngilih ya. Bojone uwong ora apa-apa kok. Pokoke aku mburi-mburine penting aku seneng ya. Yo, pokoke cinta bojone uwong. Iya, iya. Pokoke mburine bojone uwong. Hei, ha, ha. Ya wis. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone uang. He he ha ha. Kalau cinta milik ke orang lain. Orang bojone uang. He he ha ha. Orang nganggo kuwi. Kuwi bojone uang. He he ha ha. Wes wes bojone uang. He he ha ha. Mandek mandek bojone uang. He he ha ha. Hop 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 bojone uang. He he ha ha. Stop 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 bojone uang. He he ha ha. Nesu lo nesu bojone uang. He he ha ha. Aku numpak lo numpak bojone. Numpak bojone uang. Kowe kan bongkar terdewe. Ini kan diantar dhewe. Numpak bojone. Ya karena aku manek kata-kata terakhir. Kowe pas numpak buah ternyata ngawur. Numpak bojone wong enak lho. Alah rapimu. Darah percaya modal angel. Wong enak. Gurih. Ora. Aja iki tak cilik Mas diwarai. Ngawur. Nembang kowe. Nembang kowe. Oh, kita nembang yang zaman sekarang. Iya, selain iming-iming ini lagunya Mas Cuk. Apa? Mas, Mas Cuk Nan. Kamu pakai ini ya dulu biar. Cak Nan kok Cuk Nan. Cak Nan kuwi Cuk Nan. Eh, kualek kan. Aduh. Lampune mati, Mas. Eh, delan kok kaya sinden kena tumor iki. Ijane piye to, Ken? Iki ngono do tumor, Rom. Apa? Gondongan. Mosone gondongan iki dibenekke sing apik. Lah, rumangsa aku kok iso. Dek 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 dek. Siap. Grek. Saya adalah komandan klepon peleton. Peleton, peleton. Pasukan masuk dalam basiran. Barisan. Barisan. Ayo, nembang apa, Dok? Wae nan to. Iya. Apa? Nadanya, nadanya. Nadanya Kakak. Lah kae, njaluk oh. Judulnya apa, Dok? Ini lagu bahasa Inggrisnya Mas Canan ya. Apa ini? Kamu enggak tahu toh, kamu kan biasanya kumpul toh biasanya. Ha, tapi rata nyanyi Inggris. Ada judulnya LGR. LGR. Oh alah LDR toh. Ini Bojonegoro Mas kuwi. Ledre. Ngawur. Ngawur kuwi panganan kuwi Mas aku. Ya ya ya. LDR sing ndi toh. Thank you.
Mandek Nika. Terima kasih Om Rce. Luar biasa. Memang nduk niken iki panyuwune warga masyarakat Bumi Ayu. Mulane wah penontone digandengne karo karo anu Batang sitok iki. Ya wis, iki Batang. Awakmu kuwi aku to.